Bapakmu lo sesarengan jamur sari bonen ja engkang pikir saya kemarin nanti gemolo rake kagem sedoyo engkang pesan lem streaming permata salam buat semua waduh.
Lah riyen to, Pak? Jasa crita nak ditinggal to, ya. Iya. Dereng Pak mriki riyen to? Karo udut. Oh, jika udut. Nganggo lerensing jupe udut. Nggih, nggih. Kula tenggo, Pak. Kula tenggo, nggih. Kowe omong ose tak ombe sik. Oh, ngombe sik. Ayo ngombe ya. Eh, tae dihabiskan. Tae mau dihabiskan. Apa? Manis banget lho sik nek barang kok. Kowe iki nek barang wengi ya nek iki koyo ngombe ngono gak apa-apa, Pak. Pak mriki riyen, Pak. Telas kriyen, Pak. Ayo nduk dintekke, nduk. Kita ganti judul. Aku mantan konco punan sacampur sari pangsa di majelis konco-konco streaming permata protection berkat tang resoro starnada sound system katemaram.